Arek menang arek mbok nonton kalah terus. Dus. Ya aku mau sena. Pekapan pekapan iki gak kena rot. Iya bener. Matane. Dek mau gak nak om mati. Ono arek situ nang ngene. He cancuk. Ono arek situ nang ngarepku. He kon dikandani yo. Cancuk tak cocok mu piro to. Sing dia sing liane ku. Cancuk cancuk. Salah. Tambah cancuk cancuk ya matane. Wis mati gak melo-melo. Padane nang ngarep ono musuh. Dudu nang omah ngarepku pas. Ya mundur tot. Ngumpul ae bareng ae bareng. Kile mencar ku kalah dot kene dot. Kene ku aim busuk. Jangan mencar. Terutama Fandi dot mati di sini terus. Gak aru. Oh sumpah tak kira banget itu dot. Kami ini lho podo mah. Oleh nyok kan Sun dan Chen. Bersyukur. Iya, oleh apa ku bersyukur. Sing penting nembak. Oke. Lah rem dengar berat. Tembakan lah dot. Eh katemu dulu iki. Di sini jan. Arena kene. Mari kom jam jalo deh. Omah, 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 omamu, omamu, omamu. Kejar mah, kejar. Kejar mah. Jangkrik di sare. Baik lu. Aku lu gak ketok foto lu. Lu gak ketok. Iya, ya oh hebat itu. Sorry, sorry. Wes en. Akhirnya lu situ. Kono mana dah? Entek, entek. Sok aja kentek kare hotel, hotel 2. Ayo. Aduh, gak boleh tembak kafe. Iya, setekon ini satu hari yo. Ya jangan dus ni, gak main si cidot dot ake dot. Mau pikir. Gak masa dari skala DJ itu terus bekso. Ya auto strike. Ya butuh tembak layak ih. Mau pikir kalau shot gini yo. Di, sok nang kuno cok, Fandi cok. Tahan, lu bola dot. Hotel lu orang uang dot. Iya. Duh, ya apa sih kan dia kok? Tapi lu orang tembak. Eh, salah pada ngurusi pot karu ya. Eh, mana tau gak shot ganteng gue. Hotel orang uang, temen. Hotel telu, hotel telu. Eh, ada KB, musuhnya. Ya sabar. Hotel si Jiluro telu, ada KB. Hotel si Jiku sih mirin di sini, biar ngarep gue gitu. Hotel si Jiku tidak dalan. Oh, tidak dalan, ya wes berarti hotel telu. Hotel telu ada, hotel telu ada, hotel telu ada, ada step. Hotel telu ada, nani sor. Ya, ya. Wandi hotel telu sih ya. Ya, ayo, ayo, tante ini sabar. Maju dah. Maju ayo. Iki oh natap ya, kasok ngebom. Buruk-buruk. Pengen aja. Maju. Ayo. Sabar. Sabar mah, kalau mati. Ani sarani sih tadi mau. Kakak ini pojokan. Hati-hati. Kau nak aman. Pojokan. Hotel luruh berarti. Hotel ini, hotel ini. Kau nak mau sumbang. Ini luruh jeruk ini, luruh jeruk ini. Ini sih jangkut. Ini luruh jeruk ini. Ini luruh jeruk ini. Ah, salah dalam. Oh, ana step mana ini, sorry. Duduk dah. Kancoy. Kecuk. Oh, MP ku semari sih, misi ku MP sih. Sorry, masih tau MP. Ya coklat eh, bagi. Tak drop 100. Tak drop 100. Coklat itu sama 100 sih lo. Eh, tolong. Oh ya, mesti ya. Ya Allah, di mana? Kena sih nak ngelanda ndukur. Tutup Fandi. Oh, Fandi. Ora coba. Tok mati mulo nang kundut to. Disorot. Tak buka lawange. Eh kalau nang. Nang jawab. Tak buka lawange. Guys, lak mending lawan tengah ya nang. Nanti musuhne nanti pas ini. Lawan tengah tak buka ndi. Nang iki kok omong ngarep. Tapi ditutup mana? Ya santai lot kon. Wes. Ya. Moro. Sik, tak ada tutup. Nop. Maju dit. Sik, lantat kok jauh mati lho yo. Maju. Ya maju wong loro lek kuat tak apa-apa. Maju wong loro, maju wong loro. Iya ya Pak, aku di belakangmu mah. Aku tak repaper. Ayo, tak maju. Ya Bang, aku tengok OTW. Ayo aku tak ngelir sik. Ya re. Karu. Mau mana step ya? Kok iso nyelempit nang kene? Eh, salah. Ngomong koncoe nang ndi? Kono. Lotot. Peluru hijau juga adit kabe. Ya iklo juga dah, lo iklo peluru coklatnya, tak kayak peluru seket warna gitu, ispen. Ayo, kalau aku mbak nih Anton hijau lo, bau tanah ya, salah. Kayak usni. Dah ya. Ya maksudnya aku kan butut toh. Ya, kan kar, tahun sayang. Kilo mini kilo mah? Nggak oleh kar, kemin. Ya tak joli. Motor, sekali aku pin kar toh. Sekali, sekip tak durung emang onis oleh kar toh. Oh iya. Dia apa sih? Enggak apa-apa, Dot. Gantian, Dot. Dia siapa apa anjir? Tak kayak ini min. Eh, ijo yo bagi mbok nonton. Iya. Ini lo ijo ya, kok. Ini kelucu mau cukup di bubble itu. Titik ae. 30, enggak apa-apa, tak kayak mini anjir. Anjir.
Arab menjer, tak seneng menjer. Cak aku tularan dus nih ngomong jer. Eh, iki kau nasi ngelutkin deh tayu mau. Aku lihat mobil lah. Anak empor. Boleh mobil, boleh mobil. Tak kau nak peluru nih, sengkut tak pagi-pagi. Ngelutok iya, gak bilang budal lah berare. Budal lah, mari perang, si tas mari. Oh, mau nyantol nih sapi. Ya, ayo, mari butuh mobil. Boleh, oh, si tak kau nak peluru. Ya. Jangan hanya bicara, tak perlu kata-kata. Sure nih bro. Oh, nyanyi kau yang dulu mah paling gak aku. Ya tetap kena sih, tapi mesti kena aku gak nemen-nemen dulu mesti. Pulang nyanyi aku dewe. Nah, iya benar. Sing ngrungokno ya kon dewe ya. Eh. I'm titanium. Saya jek supir. Kunjeng ku njaluk mangan. Ada aku tak. Dilutok, duwilut tak dilutok. Eh, dilut. Oke, tak supir kena. Ya, supir nae. Eh, tertib bubble. Cekaten ning kono pi, pom bensin iki. Ngelek. Lagi. Kita lagi mas ngarep. Ono wong layu. Ono wong layu ngarep roto. Bener. Pertolongan. Bener ae. Iki lho, kanan. Tetepan. Wong ora rek. Sip, finishing aku. Ning oma. Sabar, tenang. Sing penting kanca wis mati. Oma iki ono. Kene. Lu arek wong. Oma iki ono. Kita lah. Ndare rot. Anu. Kono. Ono. Di mana? N, wes. Sorong. Sing omai ko yo. Si Aurilot. Eko terti bubble rip nai. Sabar reload. Diare, terti bubble di. Anjir. MKMK. KM lu rong puluh kak mas. Angel dot AKM dot mau pikir. Pokok kon kena kon. Sabar yo. Iku squad Leo iku. Squad Leo dit. Sing arek iki N pokoknya. MK scope 8 pi. Nyukur pi. Sabar tau jenang di sorot horor jono musuh santai ngeluteng kok ae sabar. Eh kowe patenan opo sinan? Ngeluteng kok ae kon ngeludok. Oh iya. Sori keceplosan. Eh kok boleh balik notot. Mbok ne Anton ngene kok ono. Iki ono scope 8 mana iki lho ning dukur iki lho. Iki lho nek omah iki lho paling musuhne. Sik ditulungi nak kono ae. Ijo tak drop kabeh. Drop net. Eh iki anak balik bukit iki. Balik bukit ngarep kok iki. Lih tak bang ngelut ae ngene iki lho perang di. Eh bangun ya maju di. Ayo. Ya eh balik bukit. Dek ngrefresh koncone iku pasti. Ayo. Koncone tak kan makan. Oh iku iku. Ini go. Kaget amat aku dot. Kaget aja nek. Kau nak kok kaget. Anak-anak mesti nang Melayu. Kita sini sih. Cari ngrefresh. Kalau. Nangak gua nang ngarep. Mana tengah yang lihat barada penop SN mantul KMP WP nembak di sini bisa kalah ya santai lah pak terus scope apa tak drop eh scope please terus scope poli mbak eh rot siapa siap ayo il full aku api ilmu ya apa ilmu wes api tot oke ayo berangkat kapal urut oke siap berangkat umbe sampe pitu ayo perang sih oi tuh main gini perang oleh aku ini orang squad ya kau gak boleh dot kalah sama aku dot 400 nembal santai aku jualnya 6 dot mau pikir si Didi tuh 6 dot matanya masih 6 tapi pira dari bubble tapi sama 5 gak sama 5 deh oh oleh 6-5 ya player ya player lo santai lo nambah gilmu gak ada player lo ini antara nambah sama kukut ayo ngelag ngelag aku ah iya itu Mbok. Ayo. Pitu-pitu wadot yo shopping percaya dot. Ada yang percaya yo santai mah. Sorry. Di player dot. NW. Omai ki ngarep iki lho. Kita harus chicken. Oh yo Omai ki. Ah, Omai ki wani dot. Sniperan yo. Sniperan nanti. Iya, nak dale Omai ki lho. Keluar. Eh, kuwi. Yo santai ya, tak dale iki. Dene bebas. Kiri ono yo. Omega no. Acu. Bareng. Udon. Iklo di. Atel ya, lewati. Mati. Iku kancane nang ngarep kancane. Tandai. Iku buka lawang ya. Telur. Oke. Mati gon. Sing di mati mah. Kiri. Anu kene oma. Oke. Ojo ngepus. Ya. Kata Om seberang. Kol yo wado 235. Nang ndukur ana. Kenok 235. Ada itu. Wado dot. Enemy
enemies ahead. Mending push iki sik ae. Ayo lek push. Push ngarep apa? Kak wis kok etang arep mau. Enok. Jangan ngumbrun deh. Sudah lututan. Oh ya ae, tim mati dulu. Ayo push, ayo push, ayo push, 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 push. Wes tak endus, tak endus, sintik, sintik ke bawah, tak ya. Lumayan ya, anak awet. Lagi misal kosong, langsung ke pusat ya kono, sing ado. Cok ngebom-ngebom, dot, kancamu katamu enggak, ikilah apa sih pencilaan nih. Hei, ana wong ta? Sampai ta ngepom. Ya wah aku reload goblok. Wes, wes. Ayo langsung gas nang omahe kok ayo. Ngelut ngelut to. Ati-ati rek zona rek. Au. Cok iso iso aku nggowo apa? Kar skar apa ngokar yang goblok ya. Mau cepet ganti ini. Erot. Bisa ganti Dewi lo. Ya bisa tadi kita PUBG ini. Karu dot aku dot. Entah kok aku. Kok ngono gak? Gak. Ganti-ganti Dewi. Ora. Lapa ganti-ganti Dewi? Yo mangkel aku malah ganti-ganti Dewi. Ndak omong arep yo. Ayo ayo, please please please. Pas iki ana bensin ya ta. Ono ono. Ayo ayo. Ayo ayo. Emang rek AWM rek gak dilut rek. Sang ngurus lah perang. Ayo ayo. Tak tutupi sih. Nah. Oleh uang ya matane war gak oleh tuba utat. Santai lah, oleh siji. Lumayan oleh luru. Oleh luru. Oh, mama oleh lu. Tadi mobil ini buri iki. Wis gak usah nanggung. Kono mobil nyar, mobil nyar. Aduh tiar iki lho, nang kene iki lho. Siap yo, perang gede iki. Tek iki perang rek, tak headshot nang kene rek. Iki lho wit iki lho, Mang. Ngarep iki, ngarep iki lho. Ketok iki. Iku lho ngarep lho. Aduh, iku lho. Ngadek iki lho. Sikat. Kali sik, kali sik. Gede iki. Kene iki lukron, kene lukron, lukron, lukron. Turun yo, Rot. Apa-apa. Menang. Matek kafe kok. Entek ya, iki suka iki entek ah. Entek. WP karek suka nisor yo, Dek Ayona, hati-hati. Andi. Tambang ngelut. Ya Allah, aku ingin jadi dagger maker. Kemarin nih buat acur. Hey, Rino, naku, please. Bantu saya. Cek kamu garin arek, cek kamu garin nih. Rino, kok saya gini? Ayo. Kena Yona re. Melayu. Bandit. Ana ana rot. Watu. Iki kok lemah melayu nang dalan iki kok lemah. Aku gak. Kenok. Cara kon tak tangi yo sel. Tak bomi. Tak WP habis wis ngelut. Ya oleh sing iki cik aku cik. Tur tadi babel oleh akeh. Sapi lho kurang aja. Lemek loro tot. Eh anak mobil lho. Yo santai. Kono karo yo game ini gak kebiasaan. Karena mbak tak jul lho. Air kita bisa. Nanti di siap nama pilih. Mobil ngarep iki ono iki. Mobil anyar. Aman mobil. Oh no mobil jar ono mobil jar. Ngelut. Persiapan pindah. Bisa sih. Iso nambah kill iki ayo. Aku lek. Ayo dot. Iki kalau sih ngandalan naik kalau orang kono lu kalau tok ngombe wes ayo kono iko tapi ngelag aku kanan oma iko berarti oma iko lu oma iko lu kak oma enak oma iko lu kayak ngepush tuh sumpah gak cocok kayak karakterku oma nasar kanan sih bi oma kanan sih bi kanan sih iya siap ngelag tahu uang tadi gue mau sepeda motor tahu uang yo ngarep bukit lurus kanan kiri iki yotot nandukur no dukur mantul melbu ale melbu ayo melbu masuk le masuk ayo bareng oh dibuai hati hei jopo tenok mulur aduh untung ayo kan yo nandukur lemu gayo apa sih nabrak mau kau nak sini apa? Kau rara elu nangin terus aku nangburin nangin. Mereka ngerti aku cuma. Entah. Aku langsung kau gaya rara nangin. Aku relax sih nangin. Pandik rara pandik udah biasa dong. Iki ngerti aku, ngerti aku. Emang kau nak sini persing one hit rara. Oh no tot, kalau lah tot, kau mungkin lah kau nak rara sama ya kamu nukai. Eh Yona yo. Ini. Ya saiki. Ya saiki, saiki ngelut, cepetan. Sinan ndukur mong. Ki mayat ki lo. Kilo, kar ki lo.
mesti gak tau dewasno Degar ini seram ini Andi sih Andu kura iya gue dicukup Fandi usan tot mudun harusin Andu orang mudun oh iya akhirnya chicken rek chicken guys orang ada piro kondi matanya 10 munggai biasanya oh mati itu telek lu kukar ya dukuri kebi ning sabar sabar iki lho kancamu jur numpak kancamu jur numpak oh ma piye aku gak seneng omah iki gunung kene yo gunung kene yo tak tandai yo oh iki iki opo iki iki toilet iki yo toilet kene yo gunung ayo gunung enak gue mah ngikut aja ada lagi ini yo jalan yo hati-hati ngeprun yo ku peringatkan kalian cok ngumpul lot, cok ngerundel eh saya mau ngasih nisan lot hati-hati ngeprun musuhnya warning, warning, alarat, alarat hati-hati ngeprun dia kan ragun tadi yonai penting chicken aja, kalau cek gendeng-gendengan ojo-ojo pada nak omai, pada ngendung ya, ngendung-ngendungan iya, bisa jadi tapi gak ada tembak-tembakan wow, mantap, cekat omah, cekat omah kurang maju ah, bener, cekat omah ojo sampai omah majurin ya iya oh iya kak sisir muri sih iya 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 ya. Kak aku mesin ini mbak aku iya perang dewe perang dewe deh perang dewe lu aja nih mbak di ya ampun turun mbak is kadung menang eh stand wafsu aja nih lihat tak ada hasil ya barat tembak iya lihat tak ada hasil gak apa-apa ini siapa ya oh mama istirahatan oh mama oke tak kita ya iya oma ngarep ini oma ngarep pasti iya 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 kita oma tak hitok matane matane. Oma yo, oma ngarep kupas 75. Yo. Enak pi nak watu pi. Enak maju nang ngowet lho, nang ngowet lho, nang ngowet iki lho. Nek panit. Panit. Nang pok, nang pok ono. Pok ono. Panit meneh, oma ngarep. Ana besok apa mah? Oma ngarep. Ono. Bus gak? Stop kena. Bus. Ayo bus ndi. Kon sing tank rot. Kon kan ahli tank. Karena telu lo yo, di ngomai gua telu di. Patah mati gua. Kayak kita parane ya, tak ene sih, cek kak. Pokono yo. Yo. Tembak Novandi. Reload. Iko, sini, tak ngisi sini. Saya. Ndi. Oke, WP ya tadi. Yona di. Sing kak Yona mundur, please. Ya, mundur. Sing kak Yona mundur, please. Kak Yona mundur. Please, sing kak Yona. Tak pokok nasi toh. Oh no, aku mangkat toh, boleh mati. Ya, aku tak ngincer nak pokok yo. Oh yang aku nggak stop pokok, aku nggak stop pokok. Cok, nggak stop dia nih. Mama mundur mah, Yona mah, Yona mah. Kau nak pokok ya? Pokok ente. Melayu re. Wah, tidak ada fandi kape dot, kau lagi nih dot. Kalau aku ini susah nabi. Chicken dot loh, chicken kan. Es crab, eh talah. Sama lu pisan goblok. Krep sih. Chicken. Chicken guys dengan barbar. Ya, chicken tot. Chicken dengan barbar iki. Kanci kabeh 10 kabeh wedus. Nembak ora? Ora atur tot. Lu sok tur ae batar ya tur. Apa dewe cuk. Nembak ora? Aku nge-revive tot, tau lek gak nge-revive 15 sikil kuwi. Aku nge-revive soalnya. Masuk.